Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Lemak Legini Keluarga Sederhana. Iki pemirsa, saiki wis dinane Rebo tanggal 9 ya pemirsa ya. Jadi wis wayahe bocah-bocah masuk sekolah meneh. Wis dadine ya ora krasa ya pemirsa. Dari tanggal piro kae libur antarane yo orang luwe 2 minggu ya pemirsa. Jadi wis ora krasa pucuk-pucuk ya wis mlebu sekolah. Jadi saurunge mlebu sekolah iki nek bengi ya pemirsa make cerita sithik. Berhubung apa kuwi make engko arep bayar pajak motor karo ganti plat. Lah kan montore sing biasa dienggo sekolah Mas Andi kuwi kan motor Beat iki ya pemirsa. Iki sik iki ya pemirsa ya. Lah berhubung iki engko dipajekno kan Mas Andi otomatis nganggone motor sing biasa dienggo pake. Biasa dienggo pake pemirsa. Jadi ndek bengi kuwi iki saurunge arep dienggo wong loro padha iku pemirsa. Padha rukun. Pake karo anake ndek bengi malah tak ingeti saka ngarep lawang ya pemirsa. Pake ngumbah montore soalnya nek ngerti nek arep dienggo sekolah anake lanang. Lah sing anak lanang nduloi nek arep kaya ngono pemirsa ya. Jadi saiki montore ketok kinclong. Nek diumbah iki ketok resik pemirsa. Iki peteng iki sik. Nah iki pemirsa ya. Montore diumbah. Ya sakjane nek diumbah iki ya ketok apik pemirsa. Cuma kan terah ya banyune angel. Iki alhamdulillah tapi iku pemirsa banyune wis metu meneh. Soale wong dundunan wis balik. Jadi kemungkinan ya nek adus ora padha jebyar-jebyur dadi wis mekan neh nek kene sing wong gaduh kemungkinan ya wis padha balik. Loh, ketok kresik pemirsa nek diumbah. Ngerti nek ape dienggo anak lanang. Wis kaya ngene pemirsa tak sepilkan. Kaya ndek bengi kuwi. Jadi mak arep lanjut saurunge bocah-bocah padha saurunge padha tangi. Jadi mak arep blonjo ning ngene Mbak Yatim Mas. Wong ning pasar Porang. Golek dhewe sarapan. Loh, wis padang pemirsa. Sudah pagi. Oh, lampunya. Lanjut belanja dulu. Suasana di pagi hari. Di pagi hari pemirsa ya. Manuk. Burungnya berkicauan. Burungnya berkicauan. Dek bengi ya ngono pemirsa. Ana manuk masuk ke dalam rumah. Enek manuk mlebu ning omahe mae. Lara-lara hi saka guri pawon mengarep. Lah bareng tak sawang-sawang tak ingeti ae kaya ngono pemirsa ya, tak ingeti iki manuk apa kalong ngono. Giliran mae ape njupuk HP, ape tak seser, ndelalah lawang dilebih duwi, manuke miber meneh mlebu. Niki lho pemirsa, gendeng. Gendenge kan bolong to ning dhuwur blantar dadak iso metu, dadine ya song. Wis pemirsa kaya ngene ya pemirsa iki lanjut blonjo terus lanjut gosok klambine Dwi. Pemirsa wis padha mangkat kabeh.
saurunge mangkat ki mau ya Pak Yanti njaluk tulung kon ngebelno anake. Delalah ki anake kemungkinan ya wis berangkat sekolah pemirsa. Jadi ora diangkat, iki mung tak kon pesen swara nek arep njupuk pacul ning Jepon. Dadi niki sida diterno mantune ora kaya ngono pemirsa. Ya wis pemirsa ya cukup sak menehi videone mak dino iki. Apa kuwi jenenge masuk sekolah pertama pemirsa ya. Dadi muga-muga sing padha sekolah diparingi sehat, diparingi padha rajin, padha pinter, padha sregep, gak males-malesan ya pemirsa. Wis intine doa baik kembali baik kaya ngono. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Aja lali di like, di komen, di subscribe, ditutul abang-abange ben iso ngikuti channel Mak Legini Family. Emang Pak wis mulai soalnya mangkate kan urung sarapan ya pemirsa. Jadi ki tak kon goreng tempe dhewe. Soalnya mang mak mau ngesot tok pemirsa. Wis aku mangkat sik. Menteri Waki. Itu tiga besok. Yang penting sih sudah di sana namanya. Yang macam fisika. Tidak apa tidak. Antara di mana? Pemanggilan sudah pakai kapal dingin loh. Bapak Parmono. Ya. Di Paris. Oke ini, ini kan DPku. Oh, apa yang namanya berarti? Iya. Ya apa? Ada tak nanti sampai Jakarta ini. Lu kakak ini salah satu ini kakak. Iya apa kakak? Kakaknya juga enak ekonomi. Namanya yo. Pemirsa mae keliru sing anu ketinggalan iki mae njupuk meneh STNK-ne ning omah pemirsa. Jadi balik neh. Soalnya tak pikir mang wis tak siapno kabeh. Clear. Mae wis tekan kono kecelik ya pemirsa. Iki balik jebule iki sing ketinggalan iki lho pemirsa, sing penting. Iki ning kono ya difotokopi, cuma mang mae wis nggo fotokopiane sing kawak tapi ra kanggo. Dadi kon jupuk iki meneh terus dipoto. Kopi. Dadi lek mae lanjut tapi balik rono neh. Walah jebule wiri kok ngene pemirsa nek ora pepek ya. Kurang sijine lah, kurang apa neh lah kaya ngono. Kingko tibake make ya sidone mulihe mbuh jam piro iki pemirsa. Lunga teko kabeh. Kami pemirsa aku ngenteni entek esuk mondar-mandir entek balik ping 2 kali. Iki belum selesai. Cek ngantri akeh banget. Iki mang dhewean. Oh, sudah sih.
Ning jero kebak pemirsa tadi mak nunggu ning jero. Soalnya paling kego lantai sedino. Nomor antrian B20. Silakan menuju kasir 1. Suami pemirsa mak bingung, gak pernah bayar pajak, bukan bayar lampu, gak mulai ke. Alhamdulillah, makan aman-aman. Iki pemirsa mae pindah tempat meneh bagian percitaan plat motor pemirsa yo. Jadi iki cek ngenteni suwi meneh. Dhewean sisan. Entek bokonge panasen. Kayak ini pemirsa yo. Sampai mendung peteng, mendungnya peteng banget. Alhamdulillah mae wis tekan omah. Pas di omah pemirsa. Ki mendungi rekaprah. Alhamdulillah wis dadi plate. Wis langsung. Aku ngantek lesu di. Lesu mae bontot banyu. Cuma bontot banyu karo roti ora tak buka. Tak buka. Ora do kuwi yo. Toh pemirsa banyuku. Aku manggil apa golek somen nang ora enek. Jam piro iki? Yes, kong ini pemirsa yo. Jebule nek nganti ngantri plat. Tuh akhirnya plate wis dadi. Gimana urung tak delok padha pura karo sing ning BPKB. Jek Mas delokno Mas. Iki lho rene lho, padha pura iki. Mumpung jek anu sing kudunge mak kendho kabeh. Padha pura karo iki ne lho. Delok. Nek dicek. Alah. Dan dicek kok. Piro? Privatem sing ngawas. Nanti sini ngedraw intine. Mbah. Iki sing bayar pajak mang. Walek kowe. Lah kilo. Berarti kilo ya bener. Piro? 10 April 2030 mesin. Apa? Bener.
Niki STNK nih. Saya perhatiin di Iki plat motor. saya enggak Nggak motor. Pak Mi roh Pak, kok gak roh masuk. Ya aku laki roh iki kok malah. Cuma iki sebentar iki padha pelatih dhewe kalau, sing kalau. Delok. Padha. Lah kan 693 iki 693. Ya wis lah nek. Nek diubah iki netok tere. Ya wis sing guri. Padha. VY kan iki kan cepu, VY ini karo kita yo wae. Ya wis. Iki papat ulang papat. Padha ya. Sing diubah ya mung sore tok iki. Lu coba. Padha. Wah, wis nyepak dan baca, Pak. Nggo nganu. Dah. Iya iki lho. Iki simpen. Dang, aku ben wis kowe. Baute ning kono lho. Lah ning kono. Sekalian pemirsa mumpung anak lanang wis mulai sekolah. Walah ngeri antrine. Wae ya ndenge aku wae. Heeh. Sing guri sing ndi? Roh. Yo ki Dewe. padha wae Arep ngarep padha ae. guri, padha wae kok malah sing guri. Engko ndang beda. Aduh. Kamu mulai jam piro le? Jam 1. Aku anggitku apa melok tandur ngene Pak Lurah ndi, dadak mulai ku yamene. Jam loronan ya iki mang ya. Lah kira memang sing tandur Pak sing ning Ora kok Pak mau urung dikewer sawae. wis tandur. Wis. Wonge padha timbal ngene Pak Lurah. Tandur nggonku padha timbal ngene Pak Lurah. Oh. Mau dibolongi, Mak. Hah? Mau dibolongi. Ya dibolongi dhewe ae. Ora pae ra iso aku mau. Ora sida berarti. Iki dituthuk, pakmu dituthuk nggo kaya sing gedhi ku. Ya wis nek ngono ngenteni pakmu kepeyok kabeh nggo. Ya wis, ben Pak ya. Ya iki delok. Nggo baut iso dituthuk tok ngono. Iki dipae-pae sarah nuthuk lho. Iya. Ya wis lah. Sik ngenteni Pak Mah ya. Wis pemirsa, ditunggu engko ngenteni Pak pemirsa yo. Soale wedi nek salah. Pas pra Mas? Kurang dhuwur. Ngino. Mekwale. Ngusir sithik neh. Wis. Ya iki engko wedi nek kleru pemirsa, maksude kleru bolongane dadi ngenteni Pak. Lah Pak mana iki? Enggak ero aku mulai kian sapa kok. Oh. Kene sapa-sapa. Pak enggak wis bar mulai ngarit teh? Gembokan kok sendiri lho. Oh, ya wis pemirsa, yuk dilanjut ngenteni bapak ayahe ngenteni Pak Enek mulai. Dewasan.